Odai wong yongkan Ayah Nanda Bos Karang Suwung kanggo Mang Sabut singane Taiwan beli bisa diilangaken tetep bae demen perasaan sun keganggu yen sedina beli ketemu Ayah Melisa Ayah email kanggo nanang pelet Aatile kelingan kenang sopane kebayang ning gantenge teman rasane demen wis ana sing duwe kelingan kenang setiane sing duwe lagu kembali masih ditunggu kanggo Mang Sawud sing Taiwan wong gantar sayang Ayah email kanggo Ayah Nanda Mama Melisa Putri Sindewe Haja Bos Karang Suwung Joko beli duwe rapi tapi kepriben kulae angger beli kang sing percaya kula ning sampeyan cinta sebulan sepisan Mang Sawud kula giliran sapa kana Mama rapaku sayang Dede Rapa Mama Rapa sayang Mama Rapa sayang Mama Rapa sing paling emak Mama Rapa kesuwun beli bisa di tetep bae demen perasaan sun keganggu yang sedina beli ketemu kanggo Mama Rapa terima kasih Mang Sawud Bos Taiwan wong gantar kelingan kenang sopane kebayang ning emane temen rasane demen wis ana sing duwe kelingan kenang gantenge nanang pelet Angroni Predator Angroni sing duwe predator Angroni sing duwe predator Angroni sing duwe predator Angroni ya kesuwun kanggo Angroni sing duwe predator oke Angroni sing duwe predator kang kula ngerti Angroni wis duwe tapi kepriben kula ora bisa kalih asik kanggo Angroni sing duwe predator Angroni sing percaya kula ning Angroni cinta seminggu sepisan Angroni tulung kula
jadi kawin angroni tapi ikatan batin angroni kula rasa prihatin kelingan janji dingin angroni beli bisa diilangkan tetep bae demen angroni perasaan sun Putri Mama Putri yen sedina beli ketemu asik angroni si dua predator kembali masih ayah Melisa sing dua hajat kelingan kenang sopane kebayang gantengin mungkin temen rasane demen wis anak sing duwe kelingan kenang setiane asik Kang Ato wong Kalensari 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 Kang Ato Mimi Kang Ato maning ayo kita kena Kang Ato wong Kalensari Kang Ato wong Kalensari Kang Ato wong Kalensari Kang Ato Kang kula ngerti sampeyane duwe rapi tapi kepripen Kang Ato kula ora bisa kelalen Kang Ato wong Kalensari Kang Ato wong Kalensari Kang Ato sing percaya Kang Ato kula ning Kang Ato cinta wong Kalensari seminggu sepisan Kang Ato tulung kula giliran najan ora dikani Mang Sawut singana ning Taiwan Mang Sawut aduh Mang Sawut saya Mang Sawut sing paling eman Mamai oh Dede Nugi beli bisa dihilangaken Dede Nugi tetep bae demen Dede Nugi perasaan sun keganggu Dede Nugi yen sedina beli ketemu kanggo Dede Nugi Kang Ato wong Kalensari Kang Ato wong Kalensari Kang Ato kanggo Dede Nugi kelingan kenang kasepi kebayang minggu mise mengkenen temen rasane Mang Sawut sing ana ning Taiwan kelingan ning Mang Sawut